bur kacang hijau jadi pasukan. Ini zaman perang. Apa kok dianu bambu runcing? Bambu runcing gak pola gua bambu runcing lu ya enggak. Bambu runcing ku melayu dewe. Makanya wong biyen ngandal lo botane keris. Iya. Karena keris itu bukan perang di lapangan enggak, tapi daleman sing perang. Ya perang keris sama musuh granat musuh meriam hancur lah. Ya, saking keramatin wong Jawa. Tur wong sak Indonesia padang. Tur yo iku gak wong Islam tok. Yo Buddha, yo Kristen, yo Katolik, Islam sak menengane. Sire-sire kula teng Pasuruan teng kene Gus Kolil pondok kemanaku mugi napa sing dilampahi hari ini punya manfaat kepada semua banyak kawan-kawan yo iki rek ndambangun bangsa sing rukun iki ngene iki yo iki langis tuh nih. Persatuan dan Kesatuan Republik Indonesia